latihan ngevlog. Masuk. Tetap. Sinau ngevlog seperti jadi YouTuber. Tak yo ngono ya. Mbah Panut ya. Mbah Panut. Kita masuk iki. Kita masuk. Ini. Halo guys, mumet guys. Jawa sama Muhammad wis rame wae. Yang ini iki persiapannya syuting yang ini iki. Tidak semudah yang kau bayangkan ngono lho. Jan. Kowe ndelok penak ngene sing berjuang. Penak komentar. Wis kandhane penak komentar. Kowe netizen iki tidak ada tandingannya kowe. Singgah ya kok netizen barang. Halo teman-teman, ini persiapan mau syuting Miwir Channel. Nah, manut serem. Dan ini Mbak Gina. mau persiapan acara syuting. Mumet guys. Mumet biar semoga lancar, amin. Mbak Gina. Piye yo syukur Ini Kayak film bro, nek elek ya jadi delok nek apik ya. Oke. Masuk. nah ngiyo ngene iki ben. Syukur-syukur malah nek ana cepat lucu kok cah cilik kae. Mbak Gina. Mbak Gina. Akar miring ini lho, miring ini. Kan miring main kan dadi ra nggo apa kata wangun. Orang berendu lucu rayu, lucu banget.